seni tari sampun dados totolan cara mbok pilih lepat kula nyuwun gungi Mas miraku halaharata dase utan urung layon maning kita para lingga prang tanding lan muruh bisma karya mukti duwong mangan lis
Semuanya di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Goyang ayo goyang. Asik. Duel. Goyang deh. Salumangi jagat iki. Jagat iki. Omong sira sing tak enteni. Sing tak tresnani, sing tak tresnani. Sabedaing bumi Bedai bumi, bedai bumi. mong sira sing tak ompati. Yuk bos, mana sawernya bos? Jawa Timur tak bengi. Tak ubengi, tak ubengi, tak ubengi. Jawa Tengah harak ngeri. Pak Eri, tak parani. Jawa Barat harak Ora Eri, ora lali. nanging ra ana sing ngerti. Yang Sayang. sayangku Sing sayang. sayang Ya deh, tak cinta kita. cintaku sejuta cinta. Yuk, sawernya bos, mana bos? Rindi. Rinduku wong bagus Bagus. wong sira sing tak tunggu. Ya, oh. Kosek Apa dek? aku kisah wegah. Ya, Lah, iya. ngandel dek. Heeh. Aku suwi ora mau taboi dadi pole rada piye. Rada grogi ngene dek ya. Bisa. Kae bose, ha. Heeh. Kuwi dek juragane. Yo ki Cek. Abang Ari sing digawe dek. Niki Bapak lari. Yo kuwi Bapak Ari sing duwe gawe. Nggih. Alhamdulillah. Berhubung iki teko saka Bil Haja. Tak lebokne seret Tret metu ngisor. pelaris. Allah, alhamdulillah pelaris. Mugi barokah. Alhamdulillah. Bu, Mugi barokah. Bu, mbok nggih. mulai kepengin nyawer monggo. Lah, kowe lah. Tawani to, Dek. Yang depan ini kalau pingin nyawer monggo mboten napa-napa. Pokoke Kang aja Mas iki ya oleh nyawer tapi gak rego Ini mleh. lho Dek, aja sampai kurang teko 50.000 wis gak apa-apa, murah-murah. Heeh. Aja sampai kurang 50.000. Pokoknya aja kurang teko 100. Lho, 50.000 Dek. 50 wae. 50 ping 10 kok. Nggih. Ditutupno Dek, tak ganjele Dek. Heeh. Diganjel ya Mas ya. Ya. Ganjel to ganjel. Ya, ya aku wis penggawean ganjel Dek. Aku mager pengganjel wong loro Aku ngono. ganjelan sing ngarep Mas ya. Oh ya nek ngono ya penak kaya pelembungan. Ngene Ganjel to ganjel. Ganjel gak bahaya ta Dek? Gak patek sepira Mas. Ya. Lah nek ngono ayo tak ganjel Dek. Heeh. Wong bagus. Tok ganjel. Ayo diganjel Dek. Yek Wong sira sing tak ompati sakno. nganti tekane mong sira sing tak enteni. Jas. Terima kasih. Bapak saya boleh cat lu. Nyuwun lagu apa, Dek? Panyunane bapake saya. Lah ya Bapak Ari lu nyuwun lagu apa? Nyuwun le wong, Mas. Waduh, kuwi kelangenane diaturake Heeh. para undangane. Dek, Pak. Dek, Monggo. lapor dirimu. Monggo, Ah, oh yo joget. kenalan sih. Monggo ta joget. Nggih. Kula sungkem rumiyin nggih. Heeh, alhamdulillah. Nggih, Sing matur duwe suwun. gawe kuwi, Dek. Asal pangestu, Lah kuwi yo nggih. dulure. Panjenengan nggih derekanipun sama Bapak. Sing kae, Dek, sing topian sama sing kuplukan sama Rono Titik. Perasaan Lah, iki dulure ki sing yen kuplukan. padha. Sing wong cilik kaya aku kuwi, Dek. Kuwi. Brengose, Mas. Astaga. Gantenge diiris mengos, Dek, Mas. ya kuwi sing bahaya, Dek. Ganteng iki ora kaya sing brengos keri-keri piye. Mulane aku yo minggu brengos tapi ora ketel nggonku kok. Heeh. Kuwi piye kuwi? Ayo, sing di kaos putih apa sing kaos batik iki? Lah kuwi wae sama cekeli kuwi. Kuwi Lah, mesti kadung- rasa kuwi mari ngombe pil kok. Biasane nek kadung kedemok ngene iki ora gelem minggah Lah, dadi kek. kuwi kok yo tangi.
Maksudnya Iya. wonge sing tangi. Mas, Iya, sing Dik. tangi iki ora wonge. Ya kuwi wonge. Bisa. Lha iki ndekem iki. Lho kuwi lare benakno kuwi. Benakno. Heeh benakno. Kak kancane rewel lho ngisor. Benakno dhisik engko nek wis bareng ku nyelok aku. Engko nek wis penak lagi ngadeg. Nggih. Diratani Dik sak Yang di penduru. sini gimana yang di sini? Yo lagu napa? Dalam. Wis to, ora kate nganggo dhuwit baran ora usum Nggih dhuwit. to. Ora cara dhuwit menesuk pisan. Doe Jombang doe kene sing digoleki ya kuwi. Lho wong pitik Eh, radian dhuwit sing doen teko. dhuwit yang ngene iki lho. Kae geleki Pak Nopi nanti Pak Nopi tumono kene iki aku. Lah iki antene. Padha kuplukan kae. Heeh. Pi aja delik to pi. Mosok tambal songo iki wis ngetokno digawe kok. Nah, alhamdulillah. Terima kasih Dalam. matur nuwun barokah Pak Novi. Dek. Mas, Mas. Jobo no kukur-kukur, Dek. Lah, Tak wong kira jalukane. awe. Kukur-kukur. Jalukane lho kok bocor roro to, Mas. Wis usum Dek iki wis jaman. Iya. Sajogene ganjel iki lho. Nek diganjel Ha-ha. bojo loro teko ngatasi. Pak. Sampeyan mboten purun kula ganjel ta, Pak? Oh iya sampean iki Mboten kan ganjel. purun. Ganjelane satu, kula Pak. penak lho, Pak, gak gelem ta sampeyan. Kayak kenane gak penak no pisan aku kae. Gak penak ta lah, aku tak jajar mek seduluranku iki. Alhamdulillah. Jejer kemawon nggih, ngapunten barokallah. Inji, Kok menawi tambah alhamdulillah. selera. Dek. Serampat Sekarsari. Mboten supe nek seduluranku ki pokoke seten gak serampat Sekarsari. Moh. Bisa. Bocah kok ngene. Ya ngono ku lho misanane Pak Ngari, Abang Ngari niku. Lah nggih. Lah wong ngene kok gak nyang ayo difoto dulu. Foto-foto monggo difoto kangge kenang-kenangan. Alhamdulillah. Bu monggo. Kukur-kukur maneh. Tak kira kate nyawer. Oke, terima kasih. Heeh. Mau Oh, iki aja bengok-bengok, Cong. Sik, Dik, gendinge dilayani sik, Dik. Ja. Foto-foto sik. Heeh. Mumpung kepethuk artis Jombang, heeh. Heeh. Asli Jombang. Asli Jombang loh. Heeh, Lur. Asli Jombang, Lur. Sik, permintaan dari Bapak Ngari, Lewong. Lewong. Terus Yang satunya tadi itu yang satunya bojo Pak loro. Novi bojone loro. Bisa. Loro temen Pak Novi bojone mani. Bojo loro sing Maksudnya ditokne ngomong. lagune. Heeh. Monggo Lewong Bisa. bojo loro. Heeh. Monggo dados. Margo laras memang oh yes. Oke. Asli loh. Asli loh. Digoyang kembali bersama Eri Wijaya juga Salma Multimedia Studio R. Ngapunten nggih ingkang lagi WA kula HP-ne tak ces. Si A. Ayo Dik diganjel Dik. Dadi lewong hatiku nalikane sepisan ketemu. Sepisan ketemu. Wong bagus pepujan Saking nggodho hati rinten siang dalu digoyang kinurbe jiwa raga jiwa raga. ngundang rasa sak tengahing kalbu Pret. wong pepujan Ini kok katanya lo Pak Dewi sing duwe dua putri. lulu Ngene sampean agak ngene to. Tetep enak ngene Mas Kari. haling wong ingah Ya. ati kang ngantuk jampi Ini kan datan bisa tak lakoni Ayo Dik nata ganjel kok. Bisa. Aku wis kudu ganjel. miring ae Mas ya Oke enak rumah miring kutah kabeh. Maksude ada mbako kuwi lho. ngene ya Mbakone kuwi lho kutah kabeh ya. Bisa, wis. Ayo tak ganjel rumah ae. Sabda Ganjel tok ganjel. Aku sama gupo kabeh Dik. Ora karet niku ganjel. yang ini sisih
kembali. Masih Ayo bersama. yo. Asli Margo Laras. Asli loh. Hai. Jas. Margo Laras ori loh. Ori. Original saking Lamongan loh ya. Adek, ayo dek. Ah. Mumpung gelem ganjel aku. Pimpinannya, Mas. Soalnya kemarin jamu 2 putri. Bisa. Ganjel terus iki. Sik asik. Duel tetap bergoyang. Asik. Margo Laras memang oke. Abang biru lampu nedes. Awakku lemu dek. Awakku kurung mas. Tak ngono kok ngono, duwe Dek. bojo loro. Tobat, kudu tak tangisi Bojo iki. sing Sik enom asik. jaluk disayang. Nyawer. Jare sing tuwa awak ditinggal. Jas. Sirahmu mat rapi satur. Andem tresno. Handem tresno Ya dek. uga andem waktu. Mikir butuh we mas, mikir belanjane. Jare saiki bingung atine. Hata halong ngendino. Tok ganjel. Telung dino bali nang kene. Bali neng Sing kedua. sedino Setino. melu sapa. Kanggo sapa? Sing sedino melu Mas Ratno. Cocok dek. Ditarik kembali. Ayo melok Ditarik bermo. kembali bersama Margo Laras ya. Asli lho. Asli lo sapa Lamongan. Sing Eri duwe Wijaya. Mas, sing duwe ganteng lah Mas. Sing duwe. Bisa. Sing duwe Margo Laras. Iya. Sayangnya bojone Papa Dek wisan. Mas Papa Dek. Ratno sing ganteng dhewe kok. Tenang, aku dhewe yang ngurus seneng kok. Ganteng dhewe tenan. Abang biru lampu nedes. Awake guru dek. Awake lemu Mas. Lho, gak bahaya ta, Dek. Bojo loro. Asik. Bojo sing enom jaluk disayang. Tobat. Jare sing tuwa awak ditinggal. Ya teneng lorone mek bojo tuwa kok. Sirahmu mat ora bisa turu. Adem tresno. Ngandam tresno uga andom waktu. Sik. Mikir butuh we Mas, Ya dek. mikir belanjane. Tobat. Jare saiki bingung atine. Ata halong ngendino. Tok ganjel. Telung dino bali nang kene. Gak pegel lah, Dek. Aduh, enak Oh, Mas. pegel. Sing Oke. Kanggo sapa? Sawer dek. Ibu ngari dek. Sing sedina kanggo Kae, Dek. nyawer Mbak Sulis. Dek Lis. Kae Bu Ngari. Yang Sing mana? duwe gawe. Jasa. Sing digawe lah. Sak lore kotak buan kuwi Ibu Ngari sing duwe gawe. Panjenengan nggih. Ya, alon-alon ya, Dek. Panjenengan kok cupantik resep. Dapak lah kang ngono berambake sak timbangane katut nang kono biyen kuwi kawitane. Ya kuwi. Nek padha wedoke kali besik-besik no. Wong tempuk ya maksud iki ora kena diganjel. Germo kok nyawer. Mo, awakmu gak nyawer titik mo. Nih lo germo iki bagianku kok Mas. Yo balik ngono. Lek Bisa, aku kok bagian Pak Dewi ae bagi aku mo tak gawe metu Pak Dewi. Lah iki jaremu ki piye nglaku 10 tahun ora petuk karep mau ganggu. Piye mo kok gak kok ganjel mo? Ganjel mo. Ganjelen mau germo aku engko mau germo. Alah mo. Kesuwen mo gak aku ya ora tak ganjel. Ora. Heeh. Biasanya ganjelane germo ki amoh. Jadi
Kae Dik nggih, kae kate nyawer. Gak sih. Kato ngeret anake biar ana maju sik kato. Yang mana yang sini mau nyawer yang mana monggo. sayang? Yang mau request minta lagu monggo. Wis to saiklase. Saiklase mboten ditekan. Heeh. Ya nyawer. Heeh. Dene kok kan saya temang aku mangan rawon. Heeh. Mun gak nyawer nang pawon Dik, Laden korah-korah kono. Iya. Gimana yang di sana Kang Mas? Oke. Mas Sukri. Ipripun Dik? Lah wong tak tarik iki gak tambah ngetokno dhuwit tambah ngowoh masih aku iki. Lah kaget to sampean kemae koyo blorong, Ji. Iya. Oke. Oh, nek padha wedok iki besi-besi modele iki. Nek karo lanang jalek ngono, kaya wong gethuk. Iya. Heeh. Wis, Dik, lagu apa, Dik? Oh, sik Mas tak. Lah iya maksude iki lagune apa? Oh, sing jeru. empuk jeru ngono. Iya. Ya ampun lagu empuk jeru ki piye to, Dik? Teko tak wadahi mbok lagune apa kok sakmun niku. Empuk jeru ya. Empuk jeru. Lagune iki empuk jeru. Mas. Sampeyan kok sawangane kok ya melongo wae. Kono di kono kopine diombe sik. Amit ya kelungguh kene alhamdulillah. Lek ngono kok gak welas nyawer ya kebacut ngono. Kene kok gak kanyang. Karo ngono ala bojoku bareng tak jak tekene saweran ngono. Lah iya to. Ku pintere kene. Dik, wong rene kok gak kondo-kondo aku to, Dik, ana takokno becak. Becakku nganggur. Aku ki nek mrene iki epok-epok brosku ruto. Ngono. Terus nek ruto tak kon jumukno aku lungguh sisan ning jejere. Ngono terus. Tapi biasa sinden iki ora iso ngadeg nek gak diganjel mek dhuwit. Minum 1 kaleng Bear Brand saat sahur. Jaga kondisi tubuh supaya lancar beraktivitas. Ora enak nek gak diganjel. Nggih. Ayo nang ganjel aku minta munggah. Ayo ganjel. Wis yo. Kok sik lek kok lho awe-awe ke lho. Lho Dik parani. Tak parani sik yo. Diparani. Iki ora sangu bojone. Pokoke ngene lho Dik, bengi iki kanggo ngibur warga duel. Tak kari iki gelek sing berak. Asli lho Mas aku Mas. Asli? Asli. Gak ngene aku roh tak inceng adus ora asli kok. Inji menapa, Mbah? Awak ngomone. Asli le. Grimo iki kok kudu. Jerene ado-ado ngene. Piye, Dik? Awakmu kok lemune ndane jeru. Lah ya kuwi dilokno empuk jeru ya kuwi. Ngene kene iso medeh. Jamuku tiwas tak tinggal nang ngene toko, kene kene tempat. Duwite kok akeh tenan, Mbah. Kon. Lungguh. Gak yo riyak sama anu, mangku aku gak yo riyak sampean. Kuwi yo kowe leren ganjel kuwi. Mas. Piye, Dik? Aja rame-rame. Wis nemok ganjel. Jerene ngene ya. Aku saetik-etik yo kepengin mok lungguhi, lah gak yo riyak. Dik, legan lunggono ben gak sawanan. Lah yo, rada dingkupno. Lah, tak lungguhi. Lho. Lah gak iya. Jerene ngene. Mantep, Bro. Oh, mantep juas. Alhamdulillah. Jenengan monggo napa? Heeh. Iki kawula mudahe sing ganteng-ganteng iki nyawer apa ora iki? Ngene iki jamune Pak Dewi sing laris ngene iki. Hah? Jamune iki lho Pak Dewi iki lho. Oh iya. Ini yang berontong-berontong ini joget aja ndak apa-apa. Pak Novi tanduk malih. Ndeng. Wah. Ser, terima kasih. Lu angsal, Mbah. Piye to? Angsal. Engko sama tak ganjel ngono. Ayo. Ganjel regel ngono. Alah. Mas. Piye, Dik? Iya, kuwang Mas. Iya, Mas. Iya. Sakmene njaluk tak ganti ricik. Iya. Lho, kuwi justru sing kuwi Dik sing kuat. Lho, tak goceki tok. Iya. Dek soting. Sikilku sotingen. Deloken kuwi kok teles kabeh. Tak cangkem ngene, San. Heeh. Kena apa, Pak? Anu apa kuwi ngarani? Anu apa? Anu ganjel. Kandhane sih, pokoke tak wasi tekan ngene. Ngene wis lali kabeh wis. Apa sayang? Alhamdulillah Pak. Sampean tambah 20 tahun umure. Tenan kuwi. Iya. Lah oleh demek to ora? Oleh to. Wong demek ganjel oleh kek. Nah, piye Pak Dewi cek pengen cek apa Pak Wes tak Dewi? takoni arepe demek-demek sing ndi milih?
lambene. Demek lambene. Lambene ditemek mbek apa? Karo duwe. Mbek apa? Mbek duit wis ngono kok sok. Ditemek mbek lambe apa ditemek mbek tangan? Apa ini meleng-meleng ngono iki apa? Sampeyan yo meluk aku dhewe yo pengen ket mange. Tak ngerti ae ket mange. Lah iso. Ditemek mbek tangan wae ya. Dagelan iki. Saitik wae ya. Mbak nek gitu aku mau mbok sing isor mbok sing dhuwur. Piye Pak Dewi? Aja sing misar ta. Sing isor lemah kok. Sing isor ki lemah, Dik. Hah? Lha apa mah? Sing dhuwur iki kupluk. Ya wis. Ngene kok ganyang ya. Alah. Jarene ngene kok. Diampun, kok gak nemen aku biyen potok bocah ngene iki. Ngono. Kuwi menggremeng mbak aku. Lah piye? Ngene ya. Put no kas kadung tuwek ngene iki kadung ora kena ge apa-apa. Badhe ngrepoti nganggur. Wong guyon iku ben awet enom panjang umur nggih, Mbah nggih. Amin, panjang umur, Mak. Nggih. Menene nanggap gong enek kuwi, enek cah kuwi. Jarene Mbah enek gak guyon glis tuwek padahal ya wis nganu. Ya wis entek untune nggih. Lho rong terik nggih. Hah, kurang terik. Iya, Masa pertumbuhan. Sama joget mriki mawon nggih. Ngoncai kula. Jak joget ya. Jak joget. Lah sama mas njaluk joget. Njaluk joget nang kebon tani kene. Iya, ya nang cel. Nih, joget nang kono jere nyajak joget isor gedang. Lah sing nabuh ya ora ana to. Golekno gelangsi aku tak nang kebon di rumah. Nggih, permintaannya tadi apa, Dik? lali janjine dorong Lali Mas. janjine. Lali janjine serampat, terus marang Sekarsari. Terus Mbak E kae napa to? Nggih lah dikasih. Ibu, Jangan lupa. Dek, Ibu Ngari mau gending apa? Spesial Ibu Mbah, Ngari. Mang aku Bu. saelengku kok. Bu. Apa to, Bu? Heeh. Gending Lupa apa? lali, Lali. Bu. Heeh. Gene sing digawe lho. Heeh. Wih. Sing gampang-gampang wae lah. Heeh. Fotone dompetmu ta? Lho ilang. Lho, lho, lho. Lho. Ah. Lah kok ucul? Ucul, Dek. Lah kuwi mu taline tak kendoni kuwi, Mang. Das. Wes gak apa-apa jaman ana dhisik ngono wis. Ngono wis Jaman. anget munggah rene. Wis sangat. Bu Ngari lagune apa? Hah? Lagu. Lagune jarene fotomu tak simpen ning dompetku. Oh, Madiun Ngawi. Iya. Madiun Ngawi. Tapi gadah. sebelumnya dikasih itu apa Apa? ninggal lali janjine Lali dulu janjine. Mas. Permintaannya bapaknya tadi. Terus sama dulurku ki, dulurku ya Allah. Dulur Senara Wedi nggih. Masa dulurku. Mas, ya? Heeh. Yang kemarin datang no aku dek situ loh Mas. Nang ndi? Gelogok situ loh. Glogok. Isa. Iya, Kasih serampat sama apa tadi Sekarsari nggih? Oke, monggo Mas. Saitik-itik ben Lali krasa. janjine. Serampat ambek Sekarsari. Terus sing gane Bu Ngari Ibu terminal kae- Madiun Ngawi. Tadi yang sana tadi mintanya gelo. Lho. Terus ada lagi mbah. Engko tak kei ikan dalam kolam wae yang sitoke mau. Iya. Beneneng koploe sitok-sitok. Oke. Monggo digarap. Isa. Mas. Heeh. Lali janjine. Oke. Lali janji. Terus gane Bu Ngari dhisikno, Dek. Oke, bersama Terminal Margo Madiun Laras Ngawi. ya. Lali janji Terminal Madiun Ngawi ya. Loro-loro sik. Asik. Bersama Margo Laras kita bergoyang di sini ya. Oke. Digoyang kembali bersama Margo Laras. Asli lho. Heri Wijaya, Neka Asli. Heri Kak Nyeni, Salma Multimedia. Kerja bareng bersama Margo Laras. Asik. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak hane tawang mangu Iya iya. nganti lingeser srengenge ono kene aku nunggu kowe
tan Tong ganjel tong ganjel tong ganjel. lagi Waktu laki. sapa sing ora gawa kadung dandan Kang Mas ora teko Asik. jan-jane Tong ganjel tong ganjel tong ganjel. Ayo diganjel dik. ketemu Cek asik cek asik. saja nyupriani hatiku sujana Ya. kowe lunga karo wanita liya. Terima kasih. Serampat ambek Sekarsari. Ono. Iya. Ya. Tak mimik sik, Mas. Mas Heri, mau kendang Mas. Oke. Nyokones kunenes yo mas jroning suka jroning suka jroning suka kudu heling lan waspada lereng manis rak kulitane yoyang nyoyang salugune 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 wong marti mikir harjo tansah hatiku kanyong-nyong selagane saya nambahi wangun dasar ayu lencer kuning tansah lewong hatiku dadi komeng mesemu sethithik aku wis trimo kanggo tombong ing kangen kurina wengi tansah lewong hatiku ra bisa lali etan kali rak kulon kali kate nyebrang rata omote hetan gemati kulon gemati yen tak timbang padha ngabote tak reng Ireng di ireng Isa. lutut. Ono kethek kok tandur labu. Wis kadung seneng gak kate pretak-pretung. Nek bodomu entek ayo adek warung ning gandeng. Digoyang sehat asik ya ya cot ya ye tak rewangi ya rak duduk sumur ya dek kari supir ranging ngombe tak rewangi mas Iya. tatawa nomor kari senengi ramel duwe banyu mili kena dibendung ati jajaki cuma sadodo pedot netali kena disebut padote tresno katone mata injih pripun Wih, bapak ibu sudah gede ya cucunya permintaan dari injih Bu Ngari Terminal Madin Ngawi. nggih terminal Madin Ngawi